Wirya kang adiluhung. Reok rukun elek ana gunane bisa dadi tontonan lan tunggunan kang masyarakat kang urip kanthi rasa sejati sejatine rasa kang dibunuh kiblat Allah Ibu Muhammad Rasulullah kanthi bubet kekumpulane tekad nambaran sura sura ingrat sura katras koleng Carmas Ludi mugi tansah rahayu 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 yang kono-kono. Dan juga Mbak Dita, semoga menjadi keluarga yang bahagia, keluarga yang sakinah, mawaddah warahmah. Terima kasih untuk Bapak Sampur dan juga Bapak Lurah, untuk Lurah Bapak Saka yang sudah hadir di malam hari ini. Sekali lagi terima kasih atas beliau. Mudah-mudahan kita berkah untuk kita semuanya. Baiklah, Bapak Ibu berdoa kami menghormati Bapak. Salam sejahtera bersama. Adalah ayat Bapak dalam rangka satu kalau berikut. Sudah
Ayu dasar pinter ngaji, wong bejane sing duwe bojo. Kento suro bablas nengawi, sing anggap reyok sugih rezeki. Amin. Sepur dalan yang yojo, sing anggap reyok lapangan jengosya. Bapak awi sekalian eka sampun nimbali hiburan kegiatan kada sendiri mugi-mugi boten enten alangan
itu gagah lungo ate ene yo sing iki ono ngarang lagan karo pikiran ora karo karuan Aku harap